Rabbil alamin. Nasta'inu ala umuri dunya wa din. Labba wa hanaka wa nahar wa tawafat sikidil hadiki wa kubbalat. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma innaka antal alimul hakim. Hadirin jamaah ingkang mulya, wonten ing saat menika kula panjenengan sami wonten ing taun enggah. Bali dono sampun taun enggah. Niki sampun ya. Sampun sami berarti. Kalau ini nih dinten Kamis malam Kamis 1442 Hijriyah. Kesempatan menika kula mboten badhe mari mau indah dina muji mawon. Hijriyah, kalender Hijriyah niku asal usule benetos Bu. Asal usulipun kalender Hijriyah. Zaman riyen niku dan Arab khususipun memang peradaban dunia dari sejak dulu sampai sekarang ya kiblatnya ini Arab, khususnya dunia Islam. Zaman riyen niku zaman saderengipun dipun tetapaken Hijriyah niku hitungan kalender, hitungan apa jenenge tanggalan niku patokane niku ranco banyak sekali kata kadosta tiang Arab niku menawi wonten kedadosan sing aneh-aneh, kedadosan sing luar biasa niku dipun dadosaken patokan awal tahun. Kados lahiripun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dipun wastani tahun gajah. Apa sebabnya? Sebabnya 6 bulan sadurunge lahir Kanjeng Nabi ana peristiwa pasukan gajah. Raja Abruhah ya. Raja Yaman, Habasyah Yaman sing arep gembur Ka'bah mergo dheweke iri. Lah yo negara kok dibek dhewe, keramaian dunia kok dibek dhewe. Kabeh-kabeh kok ning Mekah, ibadah ning Mekah. Mekah sing rame, Mekah sing dadi makmur. Nah, iri. Saiki piye ampreh. Sepi iki. Iku olahe wong Habasyah iki Raja Abruhah. Sebab zaman semata walaupun dunia itu saat jahiliyah niku pusat ibadah dunia niku nggih tetep Mekah. Menungso zaman niku nggih keadaan musyrik. Lembah berhala. Tapi dhewe tetep enek rutinan ibadah haji ning Mekah. Tapi sing disembah sing dituju sanes Gusti Allah, sanes Ka'bah, tapi apa berhala-berhala sing dibangun ning saklilinge Ka'bah sing jumlahe 303. Berbagai penjuru dunia ten mriku. Nah pantes nek Raja Abruhah itu termasuk wong sing hasud. Nah iki. Jadi gawe rekayasa piye iki? Ini wahasil ringkes cerita mawon iki, ringkes cerita. Akhirnya Raja Abruhah iki pengin ngancurke Ka'bah. Nggo pasukan gajah sing akeh lan ana gajah sing ditumpaki Raja Abruhah niku gajahe gede banget. Gede banget. Sehingga terkenal niku pasukan gajah. Barang teko ning gone Mekah, Raja Abruhah niku ternyata seorang kesatria. Arep ngancurke Ka'bah, taren dhisik. Dikon betul. Taren dhisik. Sapa sing dadi pemimpinnya? Wong Mekah. Sapa sing dadi cara saiki mung ketua DKM ini? Panitiane apa namanya ketua DKM?
Jadi dewan sing pengurus pokok sinten pusat pemimpinnya. Lah ternyata saat itu yang mereka Abdul Muttalib simbahipun Kanjeng Nabi. Ditemui akhirnya pertemuan antara Abrohah kalian mbahipun Kanjeng Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Singkat cerita, Abrohah dengan terang-terangan, aku rene iki nggo pasukan sak mili bae, ora nek tujuan apa-apa, kursi tujuanku arep ngancurke Ka'bah. Abdul Muttalib ternyata seorang yang taat kepada Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah Ibrahim dengan agamanya tuntunan dari Nabi Ibrahim alaihissalam, cara pun ibadah dan ketakwaan datang Allah Subhanahu wa taala. Nah saat itu Abdul Muttalib beres, boten gentar ngadapi Abrohah. Abrohah, nek awak murene arep merangi wong Arab, merangi wong Mekah, aku tanggung jawab. Aku saya jadi pemimpin wong Arab. Tapi nek awak pengin gembur Ka'bah, Ka'bah itu Gusti dan itu Allah. Baitullah, omai Allah Subhanahu wa taala, simbol syiar pun Allah Subhanahu wa taala. Nek keluar ngancurke Ka'bah, monggo niku ini Allah. Kita boten. Niku pertanda keyakinan sing luar biasa. Monggo. Akhirnya Raja Abrohah wis berangkat ning gone Ka'bah arep ngancurke. Nah Abdul Muttalib ya Rab, panjenengan langkung pirsa ya Rab tentang keadaan menika ya Rab. Kula pasrah dhateng panjenengan iku Ka'bah panjenengan ingkang langkung saged ngreksa Ka'bah panjenengan. Sebab niku badhe panjenengan lan panjenengan zat ingkang kuwas. Panjenengan kertas bari dipun aturaken dening Abrohah sak bala tentarane. Monggo kersa ya Rab, nek panjenengan ngersakaken hancur nggih monggo, badhe jenengan nglindungi nggih monggo. Mun pasrah kaya ngoten niku wae. Barang Raja Abrohah bergerak temenan, wis cedhek ning gone Ka'bah, la Gusti Allah nurunke napa burung ababil. Alam taro kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Alam yaj'al kaidahum fi tadlil wa arsala 'alaihim tayran ababil tarmihim bihijaratin min sijil faj'alahum ka'asfin ma'kul. Itu wasalah Gusti Allah utusman ababil. Lah mana ababil iki utusanipun Allah ternyata apa ning cakar malu niku kok bisa neraka. Lah panas, panas. Undang-undang mereka itu diceblokke ning gone tentara saja mati tentarane sak gajah-gajah des ka asfin makul kaya rambangan sing dipangan wedhus lan sapi. Artinya enggak ada perlawanan sama sekali kok dhuwur ceblok. Lah sing hebat kok manuke kok mboten panas. Oh, malah mboten panas. Jawabane mergo manuk oleh ridane Gusti Allah. Jadi ora panas. Kaya dene iwak diridoni dene Gusti Allah uripe nang jero banyu. Menapa nggih? Cacak panjenengan kumpul sak jam aja tangi ning jero banyu rak termasuk inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sebab awake dhewe diridoni Gusti besteke uripe ning daratan. Ngoten niku. Sehingga termasuk ulo kobra niku ora nggadhahi racun nggih. Dek orang mati padahal mengandung racun. Basa uang utawa kewalian dicopot kobra, lah kok ndekne mati. Sebab ulah kobra diiringi Gusti Allah pancen nimbang racun. Kabeh iki nek diridhoi Gusti Allah ora ana sing bisa nyilakake. Termasuk anani corona COVID-19 jarine. Niku yo nek ora diridhoi Gusti Allah mati yo ora bakal mati. Menapa nggih? Nek yo tetep wis pokoke ikhtiar zahir batin ndonga dak wong sing enten wis divonis kena COVID. Nggih muga-muga
selamat. Allahumma ya rabbal alamin. Nah peristiwa ababil ngatur gajah niku aku sahitu saat niku diarani apa tahun gajah. Oh ini sudah 1 tahun sangi peristiwa pasukan gajah, termasuk lahir Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku 6 bulan saking peristiwa gajah. Mulane pelajari mbiyen yoge Kanjeng Nabi dilahirkan pada tahun gajah. Lah sak sampunipun iku lah sak dereng kathah peristiwa-peristiwa. Sak dereng tahun gajah niku tahun diarani tahun wafatipun Abdul Muthalib. Wafatipun mbahipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebab bayi-bayi Kanjeng Nabi datuk-datukipun sedaya orang besar, pemimpin sing luar biasa dikagumi, menjadi pengayom seluruh bangsa Arab. Setiap mereka meninggal dunia dijadikan patokan awal tahun. Enten malih abang ketika Ka'bah itu kena banjir terus diarani Amul Faidan, tahun banjir. Enek meneh Kanjeng Nabi nalikane sedonipun ingkang garwa yang tercinta Sayyidatina Khadijah lan tamanipun Abu Thalib. Nah, saat itu Kanjeng Nabi susah sehingga diperwastani Amul Hazan, tahun susah. Nah, ngoten ikulah peradaban dunia zaman dulu ngoten niku wau. Nek sakniku umpamane niku saya berjalan, sakniki mulai wingi sadurunge poso niku lho diarani tahun pandemi. Kira-kira ngono. Tahun apa? Tahun pandemi. Sebab niku seluruh dunia. Loh, istilahnya sudah sepat kira-kira seluruh dunia sepakat, jadi hitungan tahun itu hijriah dan masehi, sehingga tidak ada pergantian patokan awal tahun dengan tahun pandemi. Wonten wonten ya mungkin ada beberapa nanti sampunipun generasi menika bakal dieling-eling sejarah tercatat Indonesia, dunia semuanya kena pandemi virus corona. Itu juga menjadi sejarah, tapi boten dipun dadosaken awal tahun. Mustafa Muhammad sampun ngoten niku wae. Ternyata pripun nikah asal usule kok jadi tahun hijriah. Hijriah ini asal kata hajaro menjadi hijriah. Hijriah Kanjeng Nabi. Ngeten. Sak sampunipun ku Amul Hazan berlaku sampai napa para sahabat, sak sampunipun Kanjeng Nabi sedo pergantian khalifah atau pemerintahan Islam saat itu diteruskan Sayyidina Umar niku kata ingkang usul, terutama yang muncul usul niku saking negara Yaman, Abu Musa Al-Asy'ari dan kawan-kawan niku usul datang Amirul Mukminin Sayyidina Umar bin Khattab. Ya Amirul Mukminin, kita berarti usul niki hukum. Kita niki pergantian tahun kok setiap ada peristiwa dipun gantos. Niki kita usul pripun menawi dipun patenaken mawon sehingga patokannya ini adalah yang berkaitan kalian sejarah Islam, bukan menganut kepada selainnya. Ibarat itu ngono pokoknya sing landasan Islam ngoten niku antara itu. Wah, ngoten niku sebab saat itu patokannya kan secara umum, bukan Islam tapi secara umum, nasional cara awak dhewe, cara dunia ya internasional. Pendapat atau usulan sampai Abu Musa Al-Asy'ari itu ternyata digodok oleh parlemen Sayyidina Umar bin Khattab. Diadakan musyawarah, anu sing usul dimulai mulai turunnya wahyu. Turunnya wahyu adalah sekaligus saat itu otomatis pengobatan Nabi Muhammad diangkat sebagai utusan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bukan peristiwa sejarah. Terus satu sama lain ada yang menyangkal, ada yang untuk pendapat tersebut. Terus dan musyawarah ini lah ngoten niku berbagai perdebatan. Walhasil itu nggak cerita, ada yang usul bagaimana nih kalau peristiwa tentang wahyu
Istiwa tentang kerasulan itu kan berlaku untuk pribadi Nabi Muhammad SAW. Tapi peristiwa hijrah saya kira lebih mantap katanya begitu ada musuh. Sebab peristiwa hijrah ini peristiwa yang selanjutnya akan menjadi suatu sejarah. Bila perjuangan Islam sakit jaya itu ternyata banyak pengorbanan. Kados ini kemerdekaan Indonesia banyak pengorbanan, tidak hanya harta, darah, nyawa dan segalanya dikorbankan untuk mencapai kemerdekaan. Kalau ini kan kita merdeka nembe ngawontenaken HUT yang ke 75. Mudah-mudahan Indonesia ke depan soyo sae Allahumma amin. Pemerintahan ini soyo sae, kabeh kebijakan keadilannya soyo sae, amin ya rabbal alamin. Lanjutkan sejarah itu. Sasampunipun musyawarah, nah, berbagai pendapat muncul itu. NS Muslim bagaimana kalau hijrah? Sebab hijrah itu penuh pengorbanan. Biar orang tahu ternyata Islam itu tidak serta-merta sekonyong-konyong langsung begitu besar, tapi banyak dengan pengorbanan. Akhirnya disetujui. Nah, mulai itulah patokan awal tahun dimulai dengan hijrahkan Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Mau ya? Oh ternyata seperti itu. Dimulai Sayyidina Umar Khattab yang menetapkan kalender Islam dengan patokan hijrah kanjeng Nabi. Nah kok mulainya bulan Muharram. Nah iki ceritanya teman. Bahkan awal gambar genah melo-melo niku ya hijrah mulai Muharram, mulai Dzulhijjah sebenarnya. Tapi kebanyakan sahabat itu hijrah pada bulan Muharram. Ceritanya masalah hijrah. Ini kita mengenal sejarah. Sebagaimana kita ikuti ceritanya tentang sejarah kemerdekaan Islam agar kita semangat untuk mempertahankan Indonesia NKRI, begitu juga agar kita senang dengan Islam, cinta dengan Islam. Kita tahu sejarahnya Islam. Sasampunipun niku Kanjeng Nabi berdakwah ning nggone kota Mekah bertahun-tahun. 10 tahun yang pertama kan Kanjeng Nabi yuswa 40 tahun. Itu pertama kali angsal wahyu Iqra. Pertama wahyu 40 tahun, umur 40 tahun. Nah saat itulah Kanjeng Nabi nami wahyu itu, saat itulah pelantikan Kanjeng Nabi resmi jadi Rasul utusanipun Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi pelantikannya ya ora kaya ngene parlemen iki kok nggih. Niku namung Kanjeng Nabi kalih malaikat Jibril niku saat niku. Masya Allah, dan menyaksikan langsung Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasampunipun Kanjeng Nabi dakwah 10 tahun. Iki mulai oleh Iqra terus dakwah 10 tahun dengan umur 50 tahun. Umur 50 tahun. Akhirnya Kanjeng Nabi apa? Berpikir, lah ya wong kota Mekah didakwahi kok yo bejejeg lho. Begeg meleng, ngerti meleng nggih. Mboten mandi diajak sareng-sareng supaya ninggal berhala ora gelem. Akhirnya Kanjeng Nabi punya inisiatif berdasarkan ilham dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Napa? Saat niku tahun yang ke-11. Nah, 11 dari kenabian berarti Kanjeng Nabi umur 51 tahun. Niku Kanjeng Nabi mapak para tamu-tamu sing badhe nindakake ibadah haji. Mulai bulan Dzulqa'dah wis padha berdatangan, bahkan Syawal padha berdatangan, luar Dzulhijjah ning gone Dzulhijjah nindakake ibadah haji. Saat itu Kanjeng Nabi menggunakan momentum kesempatan itu. Kanjeng Nabi akhirnya nemoni para jamaah, para rombongan sing wonten tenda-tenda seistirahat. Kanjeng Nabi mlebet. Terus Kanjeng Nabi cerita tentang dirinya. Pilih Kanjeng Nabi menika seorang nabi akhir zaman, utusan Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Lah sasampunipun Kanjeng Nabi mengutarakan sengkala wau nggih kathah sing nolak bahkan mencaci maki kaliyan Kanjeng Nabi. Tapi elah dalak kabeh kersane Gusti Allah akan bibit muncul jayanya agama Islam. Lah kok enek wong nenem saking tanah Yasrib Kanjeng Nabi mlebu ning tendane, Kanjeng Nabi cita akan jati dirinya tentang dirinya utusan Allah Subhanahu wa taala. Lah kok Yasrib yang nenem niku ternyata nopo? Ahli kitab Taurat, ahli kitab Injil, ahli kitab Injil. Lah kan Injil itu diceritake ciri-ciri Nabi akhir zaman. Terus disama Kanjeng Nabi niku diteliti. Lah kok ciri-cirine pas? Akhirnya wong nenem niku wau padha masuk Islam. Alhamdulillah. Wong nenem. Itu saat musim haji ini Kanjeng Nabi berhasil merekrut pengikut wong nenem saka tanah Yasrib. Yasrib itu sing saiki dadi Madinah. Mun nek kasih cerita wis padha mulih kabeh. Lah wong nenem iki wau ten Yasrib padha cerita. Dari zaman dengan ciri-ciri seperti ini kita mantap wis mulai menjadi buah bibir bahwa saya Nabi akhir zaman telah muncul. Lah akhiripun tahun berikutnya berarti justru Kanjeng Nabi 52 niku enten jamaah haji malih Kanjeng Nabi dakwah malih terus ternyata dari wong nem niku wau enten sing manggihi Kanjeng Nabi, ya Rasulullah niki enten rencang ingkang badhe tumut saya meninggal diri badhe tumut-tumut ijazah rotib ijazah rotib mriki mulai gabung kabeh nyambung. Tapi pingin baru ketemu ning gone Solo ya oleh, ning Kediri ya oleh. Tapi dengan ngeten iki wau iku wis termasuk apa ijazah secara tidak langsung sudah menjadi ijazah. Lah ngoten iki wau akhirnya ternyata ada 12 orang namun Kanjeng Nabi ingin menyatakan masuk Islam, ingin menyatakan menjadi pengikut Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Akhirnya Kanjeng Nabi ngendika, ya nek pancen kaya ngono, temani iku bengi ning Gunung Aqabah. Ning Gunung Aqabah kita akan berbicara tentang Islam dan kalian akan aku baiat resmi menjadi pengikutku, kata Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Lho, nah apa ngendakani Gunung Aqabah? Kek mau bengi pisan. Sebab saat niku wong kafir Quraisy niku selalu memantau memata-matai Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Setiap gerak-gerikipun diawasi dening kafir Quraisy, iso dibuyarke dibubarke. Akhirnya Kanjeng Nabi punya trik ngoten niku wau, wis kebengi ae. Akhirnya tenang. Barang bengi, akhirnya Kanjeng Nabi niku napa? Ngejak pamanipun Sayyidina Abbas. Sayyidina Abbas pamane Kanjeng Nabi saat itu tasih kafir. Dari iman kalian Kanjeng Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Tapi karena Abbas itu melihat keponakannya sing aran Muhammad itu pancen awit cilik gak tahu ngapusi, gak tahu goroh, kabeh bahkan tidak cuma keluarga mawon, seluruh masyarakat Arab niku percaya karo Kanjeng Nabi. Bahkan duwe dokumen penting, duwe bondo penting nek arep ditinggal lunga kabeh do pasrahi karo Kanjeng Nabi. Enek sengketa, enek apa bendeng cewek di antara masyarakat kabeh mau njaluki pengadilan yo karo Kanjeng Nabi. Jadi dijamin dening Kanjeng Nabi. Ya Abbas sebagai pamane Kanjeng Nabi duwe munaan sing kaya ngono mahrum luar biasa. Najan saat itu dereng iman. Akhirnya Abbas yo nyanggupi, akhirnya begini dijak dampingi Kanjeng Nabi beat wong rolas sangka kota Yasrib. Biat ayyabudullah agar kalian menyembah Allah wala tusyriku bihi syai'a, kalian tidak boleh menyekutukan Allah alias gak oleh menyembah berhala. Sebab saat itu dari penganut Injil, dari penganut Taurat itu mulai bubrah apa? Nek dulu zaman Nabi Isa alaihissalam agama masih murni kitab Injil ini baik Gusti Allah. Tapi setelah wafatipun Nabi Isa alaihissalam, Nabi Isa diangkat dideteke
Tuhan anak. Lah ibu Nabi Isa namanya Maryam didadekake Tuhan ibu, menjadi Bunda Maryam, sehingga menjadi ada trinitas, ada tiga tuh, Tuhan anak, Tuhan ayah, Tuhan ibu. Lalu besane sapa? Kan langsung jadi besa. Jadi sesat. Walhasil sak sampunipun dibiake mau ora oleh nyembah berhala, ora oleh zina, ora oleh goro, wis mereka sanggup menjalankannya, maka dibiak terus syahadat asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Wis rambung mulih kabeh. Lah mulai wong 12 tambah wingi tahun wingi wong 6, berarti sudah niku 18. Wong 18 niki ning pasal cerita tentang Islam, cerita tentang Nabi akhir zaman. Wes akhirnya kota Madinah, kota Yasrib saat itu wes geger viral tentang kemunculan Nabi akhir zaman. Nah, wong semakin penasaran. Sejauh bondo akhir tahun ketiganya berarti Yusuf Kanjeng Nabi napa umur 53. Nah, 53 niku berbondong-bondong do teko ning nggone Mekah, perlu haji, yo perlu biat karo Kanjeng Nabi Muhammad, ketemu langsung Nabi akhir zaman. Iki bulan apa? Bulan Syawal, Dzulqa'dah sampai Dzulhijjah. Lah bulan Rejeb sadurunge kuwi kan poso. Rejeb yo, lah Rejeb iki Kanjeng Nabi Isra Mi'raj pada umur 53 tahun. Kanjeng Nabi napa? Isra Mi'raj. Lah berbodone terjadilah bai'ah Aqabah As-Saniyah. Jadi Kanjeng Nabi ketekan tamu rombongan sangka tanah Yasrib sing cacahe 73 wong lanange, 2 wong wadon, totale 75. Kabeh padha pingin Islam, kabeh padha pingin dukung karo Kanjeng Nabi. Akhire dijanji meneh, nek pancen pengen Islam, anut ajaranku, nyembah Allah. Wala tusyriku billah, ora nyembah berhala. Wala yasrikuna, ora boleh nyolong. Wala yazruna, tidak boleh zina. Wala yaftadina bainahuna bibuhtanin, tidak boleh melakukan suatu kebohongan dan seterusnya. Ditompo, ditambah siji maneh. Kanjeng Nabi ngendika, iki suatu saat wahai orang-orang yang sudah biat, sampeyan wis dadi pengikutku, wis dadi wong Islam. Kowe kabeh dari Kanjeng Nabi tak dadekke kaum Ansorku, penolongku. Lah pripun niku? Suatu saat nek kula dari Kanjeng Nabi, kalau saya atau pengikut saya sahabat yang mungkin ingin hijrah ke kota kalian, maka kalian hendaknya menerima kami. Maka mereka dengan senang, gembira, dengan penuh kegembiraan jawab, kita dengan setengah hati ya Rasulullah, kalau engkau sahabatmu, pengikutmu mau pindah ke negeri kami, ke negeri Yasrib, kita akan menjagamu ya Rasulullah, sebagaimana kita menjaga anak-anak kami, sebagaimana kita menjaga istri-istri kami. Akan aku lindungi engkau ya Rasulullah, sebagaimana kami melindungi keluarga. Alhamdulillah. Jadi wong Ansor saat itu dihitung bagian di Ansor, ya loh, nolong Kanjeng Nabi. Baru wis baiat itu wong rampung, akhirnya saya itu Kanjeng Nabi mulai ndhawuhi para sahabat. Wis saiki hijrah ning kono ketemu wong Madinah sing arane As'ad bin Zurarah. Nek ngomong nek iku diutus Kanjeng Nabi arep pindah rono. Wis nemoni As'ad bin Zurarah. Pindah siji loro secara sembunyi-sembunyi. Kenapa sembunyi-sembunyi? Karena mereka takut dihadang oleh orang kafir Quraisy. Nek ketahuan orang kafir Quraisy yo bar pateni, sehingga mereka secara sembunyi-sembunyi hijrah. Barang wis kaya ngono, wong-wong kafir Quraisy itu ternyata jeli. Memang mereka mengawasi Nabi Muhammad dan pengikutnya Nabi Muhammad. Kok tambah hari, kok tambah sunyi. Di mana ini pengikut Muhammad? Nanti pengikut Muhammad kok gak enak, kasih fulan gak enak, kasih fulan kok besok kaya fulan orang enak kabeh, ditekoki ora enak, muter tok. Nah, nanti keluarganya ditakoni, nanti bapakmu gak ngerti. Nah,
Akhirnya mereka ternyata jeli itu mesti pindah negeri. Akhirnya sisik meliti ternyata mereka mencium bau aroma, ternyata sahabat Kanjeng Nabi mulai hijrah ning kota Madinah. Lah mulai saat ini mulai orang kafir semakin ketat nih, luar biasa. Nah, arep hijrah rono golek waktu sing luar biasa. Waktu sepi tengah wengi bengi kan urung ono listrik, urung ono HP iso. Lah pada gilirannya Sayyidina Umar bin Khattab niku pengen hijrah. Izin karo Kanjeng Nabi, ya Rasulullah aku pengen hijrah. Ya semoga hijrah. Lah Sayyidina Umar hijrah niku malah nopo? Siap-siap kabeh. Lah kok marani ning gone Ka'bah. Jadi wong-wong kafir niku saat niku pancen bendina niku padha cangkukan di pos titik-titik tertentu digawe ngawasin tiyang muslim. Lah niku tiyang muslim sing nunggu-nunggu di celai Ka'bah disamperi diparani karo Sayyidina Umar bin Khattab. Kalian orang-orang yang selalu mengganggu Muhammad, yang selalu mengganggu kami pengikut Nabi Muhammad, ketahuilah aku Umar bin Khattab sekarang ini saya akan pergi hijrah mengikuti sahabat-sahabat yang telah berhijrah ke kota Madinah. Hei kalian orang-orang kafir, hei kalian tidak senang dengan Nabi Muhammad SAW, kalau kalian tidak suka dengan hijrah saya, tunggu di belakang bukit. Ayo siapa, kita tentukan siapa yang mati. Kalau kalian ingin istri-istri kalian menjadi janda, anak-anak kalian menjadi yatim, tunggu aku di belakang bukit. Ditantang ngoten niku. Nah ternyata wong kafir Quraisy gak enek sing wani ngladeni tantangane Sayyidina Umar. Ditunggu ning gunung. Sedina ora enek sing teko. Akhire budal di kota Madinah tanpa ada hambatan. Padahal Sayyidina Umar bin Khattab seorang jagoan, pendekar top luar biasa, ngungguli siliwan tuh ya ilmu nih. Kabeh luar biasa. Akhirnya Sayyidina Umar hijrah ke kota Madinatul Munawwarah. Lah sahabat wis mulai padha entek, kecuali ada beberapa orang sing dadi budak. Arep hijrah ora iso, sebab apa? Bendina kan awal karo sayyite karo bose, sedangkan bose isih keadaan kafir. Sehingga mereka termasuk Bilal bin Rabah ya toh. Niku sing akhirnya ditumbas karo Sayyidina Abu Bakar. Nah saat itu kan Bilal bin Rabah itu Islam karo Kanjeng Nabi, ikut ajaran Nabi Muhammad, tapi nasibnya saat dereng untung sebab apa tadi budak kafir. Nah, Bilal bin Rabah itu dipaksa oleh sayyidnya, oleh bosnya agar keluar dari ajaran Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Tapi Bilal bin Rabah tidak mau. Akhirnya disiksa di padang pasir yang panas luar biasa, terik matahari, diseret kaki kuda yang ini panas. Panas. Saat itu Bilal bin Rabah hanya berzikir kepada Allah antara sadar dan tidak sadar. Islayang tualai hayaskan Muhammad setengah urip berzikir ahad, zikirnya apa? Ahad, Allah yang Maha Satu, Allah yang Maha Esa. Ngoten tok wis. Ini suatu saat ketemu Sayyidina Abu Bakar bin Abi Wafah. Ketemu Sayyidina Abu Bakar. Akhirnya golek bose. Budake sampean sing arane Bilal tak tukune, njaluk pira. Lah kok akhirnya gelem ngedol karo Abu Bakar tapi dengan harga lipat ganda. Tapi tetap dibayar kalau Sayyidina Abu Bakar. Memang musuh situ. Dan ditutup akhirnya dijak dimerdekakan. Itu ceritanya Bilal bin Rabah. Saya akhirnya besok nalikan wis hijrah dadi muadzine Kanjeng Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Lah jadi niki Kanjeng Nabi kapan hijrah niki? Ringkas cerita mulai Kanjeng Nabi mulai hijrah. Tapi Kanjeng Nabi hijrah ini nggih nunggu dawuh sami Allah Subhanahu wa taala. Setiap nabi niku hijrah meninggalkan tempat kelahirannya. Tapi anggone hijrah niku sak sampunipun pikantuk perintah sami Allah Subhanahu wa taala. Dulu ada seorang nabi namanya Nabi Yunus. Dia hijrah tanpa atau sebelum diperintah oleh Allah Subhanahu wa taala.
tatkala Nabi Yunus alaihissalam ikut dakwah ning kampungnya dimungsuhi sing luar biasa. Akhirnya Nabi Yunus istiqah pecah, akhirnya pengen hijrah. Hijrahnya itu apa? Dengan lintas pulau. Begitu naik perahu, akhirnya perahu ini mogok. Begitu mogok ternyata sing duwe perahu itu wong soleh-soleh kabeh, wong biasa ibadah. Dia cerita iki biasae perahu mogok ora gelem jalan iki nek ana sing maksiat. Mungkin dia minggat, jadi budak tapi minggat. Wes saiki nilai dikocok bumi. Sing undiane metu cebur ke laut supaya perahu iso jalan. Akhirnya barang dikocok metune Nabi Yunus. Bulan mana pengen telu sik untuk Nabi Yunus. Akhirnya sepakat penumpangi perahu berarti wong iki sing maksiat. Oh, maksiat apa? Ternyata kalau kita menunggu, ternyata maksiatnya Nabi Yunus karena dia pergi hijrah tanpa perintah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena hawa nafsu nggak betah ibadahnya lingkungan sing kabeh padha musuhi, dia dengan hawa nafsunya, keinginan sendiri niku badhe hijrah. Ternyata bagi seorang nabi, bagi seorang kekasih Allah wali, ibadah sing landesane nafsu niku termasuk maksiat walaupun niatnya api. Tapi bagi awake dhewe ya secara zahir kan maksiat ya ora maksiat. Itu tingkatannya wali, bahkan itu Nabi Rasulullah Nabi Yunus alaihi salam. Nabi Yunus puncak ke tenang, akhirnya dicaplok iwak, dicaplok iwak ning jero weteng iwak 40 dina 40 bengi tapi gak mati. Kabeh kersane Gusti Allah ning jero laut, ning jero weteng iwak donga. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadz zalimin. Terus digiri kuwi. Akhirnya dan Gusti Allah seandainya Yunus tidak laula minal musabihin, kalau Yunus itu tidak bertasbih, tidak membaca kalimat itu, niscaya dia akan mati. Tapi karena membaca ayat itu, kalimat itu, Nabi Yunus diselamatkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pada suatu saat gilirannya iwak minggir ning daratan terus muntah metu codol. Nabi Yunus metu sangka cangkeme iwak. Alhamdulillah. Nah termasuk apa hikmah ini doa Nabi Yunus, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadz zalimin. Niku ternyata apa doa ampuh. Doa Abu Syari Kanjeng Nabi saka wonge wong mukmin keadaan susah dihajat pengakehne amalan itu insyaallah dipun ijabah dening Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan iki nek ijazah sama guru-guru kula niku diwaca ping 41. Nah, salat hajat baru sujud, di dalam sujudnya maca la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadz zalimin ping 41. Terus hajat itu diaturke dening Allah kanthi rutin insyaallah bakal kaleksanan hajate. Allahumma ya rabbal alamin. Nabi Yunus. Nah, ini hijrah kembali kepada Nabi Muhammad. Nabi Muhammad makanya gak berani seorang yang taat panutan Imamul Mursalin Khatamun Nabiyyin Nabi Muhammad SAW tidak berani hijrah dan dengan kemauan sendiri menunggu perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya pada gilirannya Kanjeng Nabi oleh perintah hijrah. Kanjeng Nabi hijrah, terus Kanjeng Nabi usul datang Allah, Gusti Allah kalau badhe ngajak Abu Bakar diidini dening Gusti Allah. Alhamdulillah. Akhirnya Sayyidina Abu Bakar sing barengi Kanjeng Nabi hijrah. Ya, proses hijrah Kanjeng Nabi luar biasa, penuh dengan hal-hal yang menakutkan, terus genting luar biasa. Pasca damalannya ditentukan, wah awan-awan Kanjeng Nabi tindak ninggon Abu Bakar. Abu Bakar, iki aku ngomong dhisik ya lho. Kowe tak kon nyiapke unta loro, siap-siap ya Rasulullah. Lu bengi makan. Nah, lu bengi makan. Wis, siapno ukuran sing perlu digawa gawa. Akhirnya Kanjeng Nabi kundur, Kanjeng Nabi siap-siap, Abu Bakar siap-siap. Dibantu anaknya yang gede, yaitu kakaknya Aisyah namanya Asma. Tidak Abu Bakar. Kalau kakaknya mana jeneng Abdullah, anaknya Abu Bakar. Kemas-mas rambut yang tubuhnya harus makan. Nah,
Kanjeng Nabi saat ini berpikir iki awake dhewe kudu nyewa penutur jalan sing ahli jurusan kota Yasrib sing ora abene diliwati wong-wong ben aja ketemu wong. Nek ketemu wong akhirnya dilaporke ning gone kafir Quraisy mesti awake dhewe cilaka. Akhirnya Kanjeng Nabi nyewa seorang penunjuk jalan jenenge Abdullah bin Uraiqin. Nah, Abdullah itu seorang kafir, wong kafir, tapi karena disewa oleh Abu Bakar dengan harga yang mahal sehingga mau gelem nutuhke nungkem menunjuk jalan bagi Abu Bakar dan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Dia siap. Nah, di sisi lain Kanjeng Nabi menyiapkan Abu Bakar iki kuwi awake dhewe arep budal ning kota Madinah kuwi aja langsung ning kota Madinah, tapi awake dhewe ndelik dhisik ning Gua Sur. Nah, kuwi budal ning Gua Sur. Lah kok setiap malam anakku yang namanya Asma dan Abdullah agar memberikan berita bagaimana keadaan orang-orang kafir. Isik goleki ora. Nek seorang goleki berangkat, nek sing goleki yo umpetan sik ning gunung, ning Gua Sur. Terus Kanjeng Nabi ternyata perhitungan yang matang luar biasa. Kanjeng Nabi menyewa orang yang namanya Novel bin Fuhairah. Seorang pengembala kambing. Supaya apa? Supaya Novel niki wau pengembala kambing ngengon kambing ning gununge Gua Sur. Sore. Tujuannya apa? Nek engko putrane Abu Bakar sing jeneng Abdullah kalian Asma niku ngirim panganan bengi-bengi lan oleh berita menawi Kanjeng Nabi ning Gua Sur niku kan jejaknya kan kelihatan malih. Nah, jejak sikile itu. Ternyata orang Arab itu masalah jejak itu luar biasa. Iki sikile sapa? Itu sikil jarinya itu dengan insting mereka itu bisa tahu. Ini insting sidik jari kaki. Tak apa kita tahu, besok lagi Abu Bakar, Asma ngerti ya, kayak Kanjeng Nabi pemenang. Ternyata seperti itu. Nah akhirnya kok Novel ini tugasnya nengong kambing ning gone sekitare Gua Sur. Sing tujuane sikile wedhus iku teracak-teracake ben rusak tepak sikile Asma. Ben rusak tepak tilase sukune Kanjeng Nabi Abu Bakar sak piturute supaya diacak-acak karo wedhus sehingga tidak terdeteksi oleh mereka. Luar biasa. Akhirnya tenang. Para Kanjeng Nabi wis gawe strategi sing ngoten niku wau, Kanjeng Nabi kondo siap-siap. Lah kok bengi-bengi saat niku sik sore ternyata wong kafir Quraisy padha rapat ning Darun Nadwa. Rapat iki piye? Muhammad sak pengikute saiki piye? Kok do ora enek pengikute? Bumi iki. Kok ngomong, paling mungkin ning ngono. Walhasil banyak. Wis iki ngene awake dhewe kudu ngatasi Muhammad. Piye pendapatnya? Ya ada pendapat. Ya kalau malah diasingkan aja. Kita usir dari sini, kita asingkan di mana? Nah, kalau Muhammad diasingno, ya daerah yang menjadi tempat pengasingan kita kabeh dari pengikut Nabi Muhammad. Kita tahu Muhammad orangnya jujur, mengakui Muhammad orangnya jujur, ngomongnya lemah lembut, penuh kesopanan, orangnya seseorang yang punya magnet, diikuti oleh semua orang yang bertemu dengan Nabi Muhammad SAW. Sehingga pendapat itu bukan dibentang tapi sependapat sini pateni nggak bisa mateni. Nah keluarganya Muhammad untuk kan dari hal suku Quraisy semuanya kelompoknya dia, kita diikuti. Ini aja kita undang seluruh kabilah suku-suku yang ada di Arab agar mengirimkan jawara atau pendekarnya masing-masing 5 atau berapa, dan untuk mengkeroyok Nabi Muhammad SAW. Nek mati akhirnya dari keluarga ini Arab merangi pembunuh kan nggak bisa, semakin memakai paling kali jalur dia kita urunan jalur peperangan ganti rugi istilahnya, kita urunan selesai. Akhirnya saat itu disetujui baru pendapat yang cerdas ini. Ayo rame-rame kita bunuh. Akhirnya para pendekar-pendekar dikumpulkan dari berbagai suku teko ngepung umai Kanjeng Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Terus dikepung kabeh
Nah, Kanjeng Nabi saat itu dikancani karo Sayyidina Ali karramallahu wajhah film ning dalem Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi undang Sayyidina Ali kita turun ning kene iki ngene, aku arep hijrah ning kota Yasrib. Iki aku dua amanat wong-wong kafir titipane wong kafir. Mun ngomong nek wong kafir itu kepercayaane tetep ning gone Kanjeng Nabi. Dua dokumen dua catatan apa disimpan ning gone Kanjeng dititip ke Sayyidina Ali. Ki utange wek fulan, ki duwite fulan, iki wek fulan diserahne kabeh. Luar biasa. Kalau saya ngono, wis aku tak hijrah. Ternyata ning jowo omah kuwi wis dikelilingi karo pendekar wong kafir. Akhirnya Kanjeng Nabi ketekan malaikat Jibril, Muhammad ning jowo wis kebak wong. Kowe maca surat Yasin Muhammad, metu maca Yasin. Maca Yasin wal Qur'anil Hakim innaka laminal mursalin ala siratal mustaqim tanzil azizir rahim tunzira qauman ma unzira abahum fahum ghafilun. Terus sampai waj'alna min bayni aydihim saddan wa min khalfihim saddan faghshaynahum fahum la yubsirun. Nah, tekan kono Kanjeng Nabi nyaruk pasir disawur-sawur nih. Lah kok Kanjeng Nabi miyos niku wong kafir sakmono bae sing ngepung omahe Kanjeng Nabi kabeh padha mlolo ora weruh Kanjeng Nabi. Alhamdulillah. Akhirnya Kanjeng Nabi langsung menuju ke gua Sur perjanjian karo Sayyidina Abu Bakar. Lah ten mriku ya Allah. Sakderenge mlebu niku ternyata Abu Bakar niku ya punya firasat yang luar biasa. Ya Rasulullah, ini gelap malam-malam kayak ini gua ini gak tahu di sobo. Ya Rasulullah, ini mbok menawa kula ya Rasulullah. Dan kesani kula sing mlebet rumiyin. Mati kesani kula. Nah, Abu Bakar mlebu gelap. Terus bori keadaan sing ana ora didelok. Ternyata enek lubang-lubang. Hari Abu Bakar itu cukup pakaiannya disuwek-suwek nyuruti bolongan-bolongan itu. Sebab Abu Bakar Islam menjagani kok menawa Allah ning ngono kan mengganggu. Nah, disumputi kabeh. Lah, ternyata wis disumputi kabeh, wis ana satu lubang ning isor yo kesumputan. Tenang. Karena Kanjeng Nabi sare kesel, sare ning ngene panggone Abu Bakar. Barang sare lubang sing urung ketutup itu wau. Ternyata enek ulone tenan. Begitu metu ulone, akhirnya kalau Abu Bakar ditutup nganggo sukune Abu Bakar. Otomatis dicokot ulo. Abu Bakar nangis kesakitan ditahan. Abu Bakar walaupun loro kaya apa ditahan. Sebab dia wedi nek Kanjeng Nabi ku dadi tangi. Sebab ning pangkone Abu Bakar ana Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itulah kasih sayangnya Abu Bakar, takdimnya Abu Bakar kepada Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Air Kanjeng Nabi ternyata tanpa terasa air mata itu menetes. Lah menetes ini pun nyebloki pipine Kanjeng Nabi. Air Kanjeng Nabi wuwu. Delok, kok nangis napa Abu Bakar? Mboten napa-napa. Apa kowe menyesal? Derek aku, keadaan ini kaya ini susah. Mboten ya Rasulullah, tapi ini ya Rasulullah. Sikil kula dijaga kula ya Rasulullah. Akhirnya didelok ulone ngalih. Nah, tapi ulama menerangkan bahwasanya ulon itu sakjane mboten pengin ganggu dari ulama. Tapi ulon itu pengen weruh Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tapi diadang-adangi sikile Abu Bakar. Akhirnya Abu Bakar dicokot ulon itu. Nah, ceritanya ngoten. Nah, tapi akhirnya sukunya Abu Bakar langsung disebul di Kanjeng Nabi, langsung waras tak nari. Alhamdulillah. Nah sementara ning griyane Kanjeng Nabi wong kafir sing padha nglumpuk niku wau mau diugal iblis. Iblis mlinggo-mlinggo wong menjelma sebagai orang najis saat itu. Iku bae goblok kabeh. Tangi buron nang kabur. Buron kabeh wong kabeh. Wah sungguh bumbak-bujut ternyata enek Sayyidina Ali. Al dipedang sik takoni sik ora jantan mateni wong turu. Buka. Nabi Muhammad
Dari Sayyidina lho kowe sing donjogo ning jowo kok malah tekon aku kan turu dari Sayyidina Ali lho kalah argumen. Akhirnya mau padha nesu akhirnya ya sayembara wis saiki ngene sapa sing iso nek Muhammad mati utawa urip dibayar 100 unta. Iku sayembara wis mulai viral iki wong wis sapa sing pengin melok sayembara niku wae. Namun kanjeng Nabi Muhammad hidup atau mati dapat 100 unta. Waktunya telah habis. Ini kisah hijrah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Saat ini sepuancan banget, tapi ini hikmah daripada hijrah ya. Nek zaman kanjeng Nabi itu hijrah agar biar Islam itu meninggalkan tempat sebab ning Mekah dimusuhi wong. Dan saya awake dhewe aman, kayaknya sing ganggu. Mari hijrah kita buktikan dengan apa? Kita tinggalkan kebiasaan buruk, apalagi itu maksiat, kita tinggalkan dengan menuju taat tobat kepada Gusti Allah. Dari pekerjaan yang haram menuju pekerjaan yang halal. Dari akhlak yang jahat menuju akhlak yang mulia. Sing gawe sunan orang sunan. Allahumma sing gawe medhit orang Allahumma itu bentuk hijrah. Yang tadinya mal sholat saiki sregep sholat. Itulah bentuk hijrah kita saat ini yang kita lakukan. Mudah-mudahan kita betul-betul bisa hijrah zahiran wa batinan dan kelak kita bisa bertemu dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kurang lebih maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.